Ayo. Kurang dawa. Masa dawa to. Wah, kok iki ora dawa ya nakoke. Kok mung semene. Iki cengkok kutut manggung aneh lho iki. Kudu tak openi iki. Iki cengkok kutut manggung jipi. Nek iso 200 ayo. Duh, ya. Duh. Aduh. Nendi reng golek toilet. Oh mung krungu swara aduh ngene kok. Ya ini, ya ini. Oh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan mangsane wis nekani nggih menika mangsa gara-gara para rawuh para lenggat tasih kathah ingkang kepareng wungon dalu menika mahargya tasakuran ingkang dipun wontenaken wonten ing dalemipun Bapak Lurah Sukarjo Lurah saking Maduraja mriki anggenipun sampun kepareng inggih menika asung panglipur dhateng sedaya masyarakat Maduraja ingkang sampun kepareng pitados kaliyan panjenenganipun ngasta tampuk pimpinan wonten ing Kelurahan Maduraja mriki periode tahun menika ngantos 2024 menawi mboten klentu. Nek ora kleru lho. Oh nggih sampun nek kleru. Aku ora ngerti masa periodene tadi ya. Pokokipun selamat kagem Bapak Sukarjo. Akhiripun sampun dados pengayomaning masyarakat, dados abdining masyarakat malih. Tansah menapa menika ngladosi dhateng menapa ing dados kersanipun para masyarakat. Mugi-mugi Maduraja tambah maju, tambah sentosa, tambah ayem, tambah tentrem lan guyub rukun para warganipun menika ing saged aturaken. Sembah nuwun wah jan yo. Jam 2 kurang seprapat menawi jam kula sampun wanci gara-gara ning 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 nong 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 iki tetembangan mesti ora bakal kekurangan wektu wong wektune kobet banget mengko rampung gara-gara lakone ming kari sak cuwil nggih menika Gatotkaca nampi Wahyu Senopati. Mesti para rawuh para pamirsa ya nyuwun prisa mesti kemawon wonten ingkang ngudaraos lho kok kaya ngono iki versi ngendi lah lampahan menika janjanipun versinipun piyambak-piyambak ngayuja menika kapetang-petang pinten-pinten versi keraton wonten versi Gondokusuma wonten versi Brontokusuma nggih wonten mila Wahyu Senopati kala wau Pak Karjo kula suwuni priksa Wahyu Senopati ingkang pundi Pak. Nggih pokoke ingkang Gatotkaca. Lah nggih mesti Gatotkaca ora ana Wahyu Senopati kok sing entuk Petruk aku. Nek pokoke sing entuk Gatotkaca pun monggo terserah nderek. Siap. Nah.
Gandeng wonten streaming menika sampun kathah Wahyu Senopati ingkang nalika semanten Kresna Malik Buta. Kaliyan Naga Raja Malik Buta supaya ora juarei ya nganggo Wahyu Senopati ingkang sanesipun. Menika ya Wahyu Senopati ya an lakone. Mila mboten men supaya le mrisane iki supaya betah lho kok kaya ngene lho. Kedadipun pados sing ngaten menika. Ning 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 nong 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 nong. Karo undang Kang Garing tak bukonane celuk men supaya kepenak saut ibu-ibu waranggana kanca penabuh ya melu nyaut terus mengko libake srepek terus omong-omongan karo Garing karo Bagong. Kedep tasma aku nyawang slendang biru. Nyampe kaki sulai sempis lagane gawe bingung yoto kagunane kene among kuciwane ora apa-apa tak goleki panjakku kok lagi merawat sing ngendang. Ya wis ora apa-apa. Nek kira-kira kesel diculke kendange men dikendangke karo kancane liyane ora usah kudu dipeksa. Wong ya nganti ditakokke pengendang kok wit pirang-pirang sasi ora kesel. Ya kesel. Lek kesel niku kesel, mbangane diparani debt collector. Ben, lereno men dikendangi Wahyu ya ora kena apa-apa. Ngasuh. Ono njaluk kerokan sapa ta sapa. Panci ya mboten maido, ora maido saestu kula ya melu ngrasake. Wong kula dhewe ya ngrasake. Nabuh ya abot tenan. Nanti mau Pak Pranata Cara takon kali kula, pinten wulan mboten sare Pak Sena. Wah, mbuh kula mboten ngitung aku. Nang rimune mambu kasur ngono. Waduh. Mambu kasur ana wong. Waduh jan-rasane. Arep ngloni anake kae lho aku anggere mulih tekan omah dek buka kamar anakku isih jingkrung ngono kae. Wah, langsung kangenku kaya tak tubruk. Jan seneng ora jamak-jamak. Matur suwun. Ayo trilereno ora satok peksa ora apa-apa. Ngaku ki nek muni masuk angin yo takon tak nggo medun kok. Tak nggo leren kok. Oh, sampun ate Taman Mini aku yo medun. Lah wong wis awake ora penak-penak. Wingi yo meh bae dilalah tak teruske tekan rampung yo iso kuat. Alhamdulillah. Muntah-muntah ora karu-karuan. Wis lereno men dikendangi Denko. Wis. Tung belang ketuntuk ndang-ndang. Ayo pengendang jaipong kok ngendhaki srepek ya ora iso. Neno. Demung ki ya abot tenan. Ngenong ki ya abot tenan. Mula ora aneh nek nuwun sewu nek para rawuh menika nganti sok krungu ana swara sing aneh ning nggon gamelan niku ampun digagas. Niku jane sing nabuh niku ming turu. Ketoke tabuhe niku turu tok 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 teng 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 wis ora sadar saya medun kena rancaan. Kena kayune barang wis ora sadar ae. Nek ana swara gong kok mak ngono ki ampun disaruwe niku pancen ya wis abot tenan wis ngantuk tenan ling ngegong kena pinggiran. Nah ya wis ora kena nggon pencu. Monggo nek kena nggon pencu men suarane apik ndlum. Pinggiran man. Nena. Wis entuk WA saka presindenku, Pak kula ampun dikon nyuwara kula serak. Weh lah wis. Rumangsaku kok kaya kena penyakit. Ora apa-apa wis. Aku ki kurang piye to ya karo serak ya ora takon muni. Kira-kira masuk angin ya takon medun. Ngantuk ya takon turu piye to? Kurang piye aku?
Anggere Purwiyaga ketoke lereran kae ya wis ngaso sendekke sendek. Ya monggo, swantenipun Mbak Orisa monggo. Wah, Mbak Orisa Piyai Karongan. Neno monggo. Matur sembah nuwun. Neno Selendang biru selendang biru hamong enaki ati nora tekan ora bali ten setiamu ora bali. Aku do kurang ajar kok tukoke takon kok rokok malah bali. Ayo. Didedi gawa. Setan tenan. Ayo kuwi dol Gatot kuwi. Lah nek tuku rokok ki nek nggon wayangan niki larang e. Rong wadah ki 200. Kon kok rokok gane dit 200 mah mulih. Takoni rokok kundi? Lali e ayo. Kula kinten nek nyangoni kula endasmu. Aduh grogoti gitu. Nena ayo nak. Naratakan batin setiamu Selendang biru. Aduh, nek wondo ya ora. Wondo iki nek kon nuwoke rokok diudut sik. Entek separo lagi dikekke. Nek takoni lha kok tok udut. Lah ketoke nukoke aku. Ha ya. Apa-apa kok nukoke dheke. Timbangane sepindo ora apa-apa. Kanggo korban ora apa-apa. Tetep ana janjimu, monggo yuk. tetep ana janjimu selendang biru Ayo to ya. Lho Bagong ki kancane masuk angin kok malah ucul kelambi. Angin tidak masuk. Wow. Tubuh kebal. Mula dukai ngombe vitamin. Nah iya. Ngaso ayo. Piye to ya terus nek sing jeneng nyambut gawe bengi iki nek ora tau ngaso jan awak ya lungkrah. Ha iya. Lho ana wong arep nyolong apa kok oleh mlaku kok le mundu. Kok kadohan kaya garangan nginseng pitik. Oleh glunuk kaya semelang nek konangan sapa wae. Ah kira-kira kok berat pipis ya pipis aja diambat. Mergo nek wong ngampet pipis ki elek nang ginjel. Oh, ngono ya kok ngono tenan nyemelangi engko nek kena kencing batu. Ha iya. Rata-rata goleke semen. Ha iya. Sanggo mondasi. Kluk-kluk ngono sak truk ora masalah ya, Truk. Sak truk dengkulmu mlocot ora. Iki adicara apa, Tong? Kantong bolong Petruk. Adicara tasakuran penyanyi Bapak Sukarjo ngaturke pangalipur kagem para masyarakat saka Madurejo. Wah. Wis muga-muga rezekine diparingi lintu ya, Truk. Ha iya. Wong iki seneng dedana, wis to.
Rezekine iki ora lokak ning malah kebak, kaya iki ning banyu. Banyu nek dibampet aja nganti metu. Kuwi saya kebak, luber nelesi ngendi-endi dadi banjir, dadi malapetaka. Ning nek banyu kuwi digrojoke, wis ora entek-entek tuke. Oh iya, kaya rezeki ngono kuwi. Nek tansah blobolomo karo sak pepadane, rezeki bakare lumintir terus ora entek-entek terus. Heeh. Nek cetil wis ditenono. Ha iya. Ora bakal diparingi rezekine karo sing gawe urip. Bener kok. Kaya Pak Sukarjo iki ya mesti bakal entuk ijol, tumpuk matikel-tikel. Ha iya. Sing dikersake ya pancen ya ngono sing didongake kabeh supaya sehat walafiat. Nembang ya ijik apik. Ha iya. Nek ya volumene wis rusak. Ha iya. Kok wis rusak piye? Nafsu ngono. Dadi sok gedhe sok cilik iki ra volumene wis klokrok. Wis ora iso anu. Ya ngono kuwi manut umur kaya Gong ora. Umure ya suwane panjenengan iki wis pira? Agi kowe wis saiki nek bladhek terus kene iki nyuwara cilik kowe ya sosok kadang kala ora bener kok. Ora bener larasan. Karang yo ngrekoso sing. Mula ora wajib dingonokke kuwi sing apik-apik wae. Ya. Karo tetembangan sing kepenak terus ya. Ayo nembang apa sing kepenak? Aku sing piyai tuwa. Ngapa? Arep mati sik apa? Mati ndasmu ki ora. Kok muni tuwa arep ngopo? Nembang. Oh ya wis tak kira nek aku tak nembang sik ya terus ya. Nembang apa rek? Sing klasik-klasik wae. Oh iya. Sing gumyak-gumyak wae. Wah, tertib iki ditukokke tenan. Oh, entuk bathi kok soalé. Biasane ki tak kongkon ki gange ya ketok ngono kae lho kok ora mandeg warung cake lho kok nyelah montor. Tak WA rokok kundi. Wo lali ya, Pak. Kula nek nyangoni kula, wah. Parat keparat. Ya. Ayo wis entuk colongan. Ya. Ngaturke kutut mangke ya terus. Ya. Ning sekali-sekali mbok aja Mbak Ayu rek. Oke, siap Mbak Ayu men. Suarane kutut manggung Mbak Ayu kuwi terkenal tekan anu Mancanegara. Sekali-sekali sing dikon kutut manggung Tatin. Oh iya. Ayo Tin. Aku ket mau nyambut gawe. Nyambut gawe ming suminten ming menjerit-jerit tanggeri demek serikin. Lah kuwi yo. Mah dadi anoman. Ya abot lho, Pak. Hah? Kuwi yo angel lho. Angel piye? Kowe iki jane ngetop ora wis dadi. Peranmu ki wis dadi. Ngono. Ayo, arep milih karo sapa? Karo Solikin ana. Asmara ana. Penggemarmu sejati. Nanti montore ditempleki gambare raimu. Yen kok kula mlih ta mbok liyane. Ora kowe. Aku lagi serak Ora apa-apa kok. Aku nek dipikir serak terus ben dina. Golek duit iki angel. Serak kok njur alasan. Penak wae. Aku nek misale iso alasan ngono iki karo Pak Karjo mau alasan. Pak mengkele mayang kiwothok mau nggih tangan kiwothok. Sing tangan kecethit ayo mesti ra entuk. Ngene kita. Mangsane ra. Wayahe wis iki penjalukane saka bojomu. Oh. Ngapusi wis turu kok. Ora wae iki lho SMS aku Tatin niku ampun mengkon nembang lali janjine terus Pak dilatih kon apa kutut manggung napa jineman gathik glinding men rada pinter. Oh. Bojomu engko nek rada pinter Pak. Lho, asline pinter lho. Wah, mboten kok. Bluk niku. Senengane adu-adu ora. Ora tenan aku iki nek omong ora tau goro kok. Ya, mangga. Oh, kene ya apik kok. Muni dicoba sik.
rasa dadak lingser. Iya. Wangi uga pamundutan saka streaming sing do nonton ning YouTube kuwi akeh banget komentare sing tatine kon nembang Kutut Manggung. Oh. Karo kon nempleki wulu. Nggo ndi? Oh, kon nempleki wulu ki maksude ada apane ra kutut ta? Kutut ki ra berbulu ta? Rasa ditempleki nek tatin ki. Heeh. Lah napa? Mau atin aku. Jan. Ngrungokke Kutut Manggung udute LA filter. Ngombene kopi. Wow. Kopi saka Mbah Wito. Oh. Anggere tok tata cengkokmu alon-alon rasa kesusu rak ya kepenak. Ya. Arsa ha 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 muji muni. Hah? Muni ora muji. Muni. Ora nang mburi kelir lho. Cah nekat e. Aku tau dhewe iki tau nang mburi kelir. Aku anggere omong kok kaya diseneni. Sing neni ana suarane. Oh. Aku lagi Yayi Prabu. Sapa ta iki ngono? Kaya dipengen ngomong kae lho, aku ya meneng to bareng tak biyan weh Prastiwi to aku. Yayi Prabu Duryudana pinganturane. Ning Nia dimaklumi umur sak Prastiwi kae apa-apa wis kendhu. Ha iya. Cara ndirgile motor iki wis lokrok. Kamar nang ndiren Agong. Nguyo, kae tekan gone ra wis entek. Wo. Endi mau iki? Ya. Ayo dinggalurke Tin, ambil napas. Nek iso top. Ayo napasmu iki dawa. Ngomong lemu kaya ngono. Yo. Ayo. Kurang dawa. Rasa dawa-dawa to. Wah, aku ki ora dawa ya nakoke. Komeng semene. Iki cengkok Kutut Manggung aneh lho iki. Kudu tak openi iki. Ki cengkok Kutut Manggung jipi.
Nek iso 200, ayo. Yo, angel lho kuwi. Kok iso mangan? Leboke gigi papat. Iya. Ya. Kalian ini po? Heeh. Ayo, iki kaya nek wong numpak motor mlebu saka gigi telu mlebu gigi papat ngono kae. Ayo coba. Kuwi ngapa kuwi jeglong? Tapi angel to, ming kaya ngene wae angel. Dadi kabisane wong aja tok sepelekke. Wis tanggo lomba wis. Sinden sapa semene iki sing iso? 200. Ayo. Siapa yang mau nyoba? Lo angel lo golek dit 200 ki. diurutkan wae kuwi. Ya, sing paling apik anu ya, 200 ya. Ya, Engko kowe meri. Aku ora wae aku. Hah? Ora. Hai, engko tak unekke. Nek upama Agnes sing iso, wah Agnes persis. Lah karang Agnes cangkeme kok kenal pot ngono. Ora ya. Ya tak unekke ngono. Ora kena ngunekke lho iki ya. Mboten. Ya, saka Wahyu kono, saka kono. Kuntut manggung jipi. Mama Quest. Sapa kok? Mama Quest. Mama Quest. Ayo. 200 lho angel lho. Mbecak ya mumpluk lho. Ayo. Iki ra sampe lu ki DKW kok mingan. Baleni. Kok kaya kirek. Ngetril, Pak. Ngetril apa? Kowe iso ditrilke apa? Ya tak tampa. Ayo neti. Wis apik mlepek busimu. Ngupil busimu. Tak tau diresiki apa? Busi lho. Ayo. Semangat iki, 200 Bu. Oh, siap. Tenanan iki. Iki lagi digas kok. Yo. Apik. Selama iki sing terbaik, ayo. Ayo, disaingi sa. Ayo sa. Ora apa-apa. Aku diancem karo iki boncone Ayu. Engko tak keprak iki. Ayo. Loro sing apik iki. Ayo kowe wong meteng dolanan motor ngono tiba piye. Iki ra iso banter iki. Nek banter ngrekoso bayake.
Ora apa-apa nyoba balapan wong meteng. Oh, balapan wong meteng iki. Ayo. Niki, Pak. Heeh. Apa-apa. Kuwi ngene kuwi iki nek carane montor. Ayo terakhir Agnes. Banter iki knalpote gedhe. Blombongan iki. Blobok. Yo. Ayo. Kok kaya dinetke. Sementara kemenangan ada di 2 pemenang, yaitu Ayu dan Elisa. Nah, ngopo kowe tepuk? Nya, kayaknya iki. Nek dikek 200 nggo wong loro. Ora apa-apa, padha bantere kok. Iya, lumayan. Wong ki nek gelem usaha mesti ada hasilnya. Ayo terus Tin. Tatin ki apa jenenge ki? 4.000 cc ya ora gelem muni kok. Mau wis muni ya. 4.000 cc piye? Hartop kowe iki. Jebul ming baker. Diem. Dong apa ya? Ben ku conde bahan dhewe-dhewe kok. Nengke wae asal ora turu. Ayo. Saya. Asing neruske wae napa? Teruske mau wis ora kowe ora wani tampil nang sirkuit. Keringan. Anggung nyama. Apa suarane kutute ya, Tru? Kong. Kutut keselak. Ha iya. Munda peteng asri wondo monggo hah monggo wah lunga kok ben wondo Wondo I love you. Wah. Sesuk nek ana wong mulai dicegat dalan. Mangga
Mangga mangga Wis muring-muring. Mangga. Mangga mangga yalah mangga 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 ya nah noreno mi dangat ing kangsa naneno para mitra kami ayo gek muni rawuhipun Mas Wanda. wah jan iki iso tenan lho Aku mbah ya karo kowe kok seneng ya. ayo paling kowe mbayangke untune Wanda Daebo Daebo ngopo? apa-apa Wangi wangi yalah ya Mas ketut manggon jalon ngombe wis benengke wae mbangane ngobong ngalengka. Ombe. Niki geser mboten ya, Pak? Apa ora terus kok ya. Omben Ayo kita menela mana kerasakti ada namanya Cinten Pak kula. Kowe iki mau padha karo. Lali. Hah? Lali. Wah, lah iya. Nek bali 100. Lho. Lho lha ndi wong kula dereng entuk. Oh iya ndek enggak ndek. Sing entuk udu kowe ndek ya.
pakan na ata aduh lae wong bagus yen tanpa sedina kaya setahun nah mingkari sak laras sak lirikne sing pundi Pak? Hah? Anggodo ora? Saka Candi Mbaka. Duh, ya. Duh. Aduh. Aduh. Nendi reng golek toilet. Apa mung krungu swara aduh ngene kok. Ya ini. Ora ana hubungane kok ya ini aduh edan. Kono aduh ya arep merucut to. Lae wong bagus Yen tanano yen tan wara ora apa-apa waton kendel wae. Yen tan karo mblung-bluk. Ayo jeneng ngendang gugup iki tabane sok kleru. Mblung-bluk. Uduk. Kaya wong nyeret dolanan kae. Ora apa-apa. Engko ora suwe-suwe iso suwe-suwe kendel. Ha iya. Bisane bisa ki saka tetiron. Ngono ya Kang. Ah iya dadi rasa isin tiru-tiru rasa isin. Ha iya. Payahe ini mesti ana layang sing tiba terus. Tiba saka ngendi? Tiba saka truk. Lagu Lara Wuyung. Waduh, saking Pak Waluya. Iki malah Waluya nonton. Ya ora kok ya. Wuyung. Heeh. Ya, sing arep kepareng ngaturke sapa? Lara anu Wuyung.
Ayo genti, ayo Alisa sing gurung nembang akeh. Laraning lara. Kuwi ta, luyung nggih, ha ta. Ha, dibawani. Bawani apa? Nanone sununar ndatari. Ngono kae, golek buka catatan. Ya. Dasare rembulan pas purnama, tengok wong loro ning arep omah ning teras. Wah, karo bojone ngelingi jaman pacaran biyen. Wah, romantis ya ning. Ha iya, ngunjuk kopi. Nak, biyen kowe tau tak petuk sekolah ya, Bu ya? Heeh, Mas. Terus ledilit padu. Lah kowe romantis nggo napa kalau duit padu? Ayo saya suwe iki nek omongan bojoku rak saya keras. Sing siji maido, sing siji ora percaya. Wah, geger. Monggo awale apik lho awale. Kene Bu tengok kene. Biyen tau tak pethuk ta. Tau ning sampean ya tau methuk kok nggawa wong liya. Geger. Ya. Lintang kae lho Bu tontonen. Wah apik to Bu, teng ngrelip ning akasa. Kae upama tiba nibani sampeyan piye ya Mas? Padu meneh. Ya ora tau gayeng ya pokoke men ngono kuwi. Terus Pateng galabiar cahyane baleni ya. Lintang-lintang paking galabar cahyane. Pateng galabiar cahyane. Kelingan to Bu, jaman awak dhewe nonton Lintang ning pinggir segara kae. Lho Mas, aku kayake urung tau tok jane pinggir segara. Wah, geger meneh. Oh iya le. Asal ketrucut Kak. Wah. Wis nangke wae watun ora ngobo ngalengko ngono. Ribit nitit kaya gegerit mana ingkang nandang wuyung kataman loro asmara duh kusuma wilangan songo lan kalih. Tembung Jawa wilangan songo lan kalih iki jumlahe pira, Gong? 11. Hah? 11 ki welasa marang ingsun. Wilangan songo lan kalih.
Oh. Lan siji kalih. Ingsun ngelih. Oh. Terus mugi welas mreng kula wis ora apa-apa malah gayeng kok. Kusuma mangga
monjo. Nanono, mangga. Wuyung saka penyanyi Bapak Waluya. Ya. Wis diaturake ya rek. Iki ana anutra kabar saka WA. Oh iya. WA-ne sok aku. Heeh. Ana apa iki menyane mau ke sore mau jane malah ora gantekke WA aku. Oh. Pak Tristianto. Oh iya. Sing biasane transfer. Heeh. Iki wis transfer 500 dienggo Mbak Ayu Purwalestari. Kapure nyekar Banyumasan. Oh iya. Diaturake rek. Iya engko ngesahke. Heeh. Nang rekeninge sapa? Rekeningku. Oh. Mengko tak ijoli dhisik 500. Aja kuwatir. Iya. Lho iki campur manten apa terus ora? Ora kok ya. Kana MC. Kana sing ular-ular. Ya. Wis ora apa-apa wis ben. Malah kaya ning sekaten kok. Ayo. Ya. Ayo yuk dipinangkani. Heeh. Ya, Pak. Raden Arya Werkudara. Mbok omong karo matur karo Pak Karjo, sok didewek-dewekke wae. Dewek-dewekke piye? Nek nanggap wayang ya wayang tok. Ora karo MC. Malah ana juketane barang lho. Mangga. Sak Bali wae sesuk nggo hiburan. Nyata lampun satria jadi pati. Ya iki anu lho uji mental lho ya. Godhek wa Godhek wa simbar jajak yen nganti ka mundune yen lah yen nganti ka gereng-gereng ngopo gereng-gereng gereng pindah
Dasar satria prawira rama. Dasar satria prawira rama. Eling kula eling. Eling kula eling. Dunungane senapati. Ketruk, heeh, nganti kotos-kotos. Waduh, krengite kotos-kotos jan saka janggut mili nang gulu. Nah nek gareng wedok banget. Saka gulu kok mandeg ya. Oh. Kok mandeg? Apa ana ringan kok munggah gunung. Antri. Ya. Masa barang kulan derek sak kersane eling kapake sapa eling bali nena ya marah kanca marah pada eling anu apa
iki ora barengi terus ta, Tru? Ayo mana. Ya wis tak meneng. Pun. Mun. Nggih. Takana wong bagus pundi eling eling sapa eling Terus nek Banyumasane gumyak kaya ngene iki. Monggo mbiyen gamelane ora perunggu. Apa? Empreng. Lho. Jenenge apa? Jangan bung. Tak totok lho reng takoni calung. Oh, ngene kendhange ya tandelang ketandul lho. Hae. Oh ya, ora taya drang. Nganggo rata ya. Wah, nek kono ki gumyak pokoke. Heeh ya. Heeh. Ha kono ki wong mangane wis digerongi kok lho. Wong mangan digerongi. Heeh, monggo katuran dalan. Ya. Nang ciblu. Wah, gayeng ya kok. Saking gumyake. Somarai tambah semangat. Ha iya. Nyenengke. Heeh. Ayo ping kari kowe sing guru nembang le, Gong. Arep ganepi apa? Aku sing anu ya terus sing rada kuno wae ya. Ah iya kuno banget ya ora apa-apa. Kuno banget sing nabuh sapa? Ora ana sing do iso kuno banget. Oh iya. Sing sak madya wae sing kira-kira ibu-ibu do seneng. Isih slendro ta iki? Ah isih. Slendro terus. Ya. Sing nembang sapa? Kur bareng. Oh iya. Tak bukanane celuk. Ya. Nong sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Wis manut terus wae. Rame-rame dolanan Kanca kabeh
unggahke sewilah to. Oh iya ora apa-apa. Arep unggahke sewilah arep patang wilah ora apa-apa. Penak wae kok. Sore-sore padang bulan, sore-sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Kemedunen. Iya. Apa ta iki mau cara mbiyen, cara mbiyen. Ya. Pisan kas lagu cara mbiyen to. Apa? Ngomong terus-terang yen pancen wis bosen. Ya, udah tak anggo ha. Seneng ya aku, ha. Rewel ngene salah ngono salah, rewel. Piye-piye sarwa salah. Bukani saka Saron ayo. Monggo, aku gal nek kesuwen. Iya. Ayo Saron ki bukane rewel iki suwe banget ya. Nek ya mangga. Oh, suwe banget toh. Lho isih. Yo. Bareng suwa ana sing nyaur siji. Sarone mah saking gugupe. Ayo warna-warna wong gugup ki warna-warna kok. Ngomong terus terang yen pancen wis bosen, ora perlu kakean alasan neka warna solah lan seragamu. Aduh, mana tahu tahan aku tansah mung dadi sasaran timbang ngono kuwi ngomong terus terang rewel ngene salah ngono salah rewel piye-piye sarwa salah rewel ngono salah ngene salah rewel piye-piye sarwa salah dedelindak kentak
dung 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 ning. Ayo saking gugupe. Biyen jaman semono barengane iki lagune ana lho, Tru. Ana liyane, ana. Judule apa? Susana. Ana apa? Ana werane. Kang biru. Atimu. Wah, sing ngono kae. Lungguh jejer lan sliramu. Kuwi lagu sragenan kuwi. Ana ing wengi kang biru. Aku linglung kowe lur bingung. Waduh. Ngene salah ngono ya salah. Rewel. Ora ngaco cakepanku ta. Ngene salah ngono ya salah. Susana. Susana. Heeh. Susana, aku tresno kowe. Weh, lagu sragenan biyen jaman semono aku isih SMP apa ya, Tru? Oh. Alon tak elus rikmamu. Waduh, dia romantis. Arasi ladimu. Waduh. Lungguh jajaran simbokmu. Sliramu. Ana ing wengi kang biru. Wah. Aku linglung kowe lan bingung. Ora sadar diri kabeh, ora sadar wong loro iki. Ngene salah, ngono ya salah. Susana. Susana, susure bana. Tendang. Kok nendang apa piye? Penyakit to. Aku tresno kowe. Kuwi balungane iso digoleki ya, Tru? Yo, ning lini gak kene endi? Truk. Jotosan yo, jotosan. Anjur ngejak jotosan ora. Aku iki nek mlesetke tembung sakwene dhewe nek dimlesetke kok njur jotosan ora. Kowe ngerti raut mukaku serius karo ora kudune kowe tanggap. Ora penae dhewe ora. Balungane goleki esuk. Ya, dijak latihan kanca-kanca. Liar latihan ki esuk kapan? Waktune kowe ora ana nggo latihan kok latihan gundule atos. Awal Januari. Oh iya. Latihan bar tahun baru. Latihan madu dan racun. Oh, rasa ndak tak perlu latihan madu, latihan Tanjung Gunung ku gebrak daerah Pundong tak cerita. Golek aplus pokoke. Merno-merno bae nek. Ya, anak wong wis nang Dedek. Woi lho. Terus Semar kok wis dikiwir kok mlaku sajakan nang negara Ngamarta kae tra tertib anak-anake do ditinggal susul yo kok. Yo nang yo disusul yo. Janeng yaning talaka kadilanget Mambang pandepasolan opamaneka Lintang toya Kusumayana sumawur
ing mapan wonten pucuking Gunung Himawat Yarga Himalaya nedeng teteki alambah prihatos ampatrap semedi maladining nenggih menika ta warnane putring Jodipati satring pringgondani Raden Harya Gatotkaca mantreng gina Mahasasamun tanon ingkang pinindheng kejawi amung kamuraning Hyang Mahanasa tumedhaing Wahyu Senopati ingkang jinangka dening Sang Gatotkaca sawetawis datan mobah datan musik risang tetuka dadak sakoleng mangke ana mendung tumiyung ingkang nglimputi papan pereng Sang Gatotkaca ingkangipun alampah semedi dumadakan piyak kang mendung katingal wonten atma ingkang tumurun nyaketi ungganing Sang Gatotkaca datan sanes kejawi namung cantri ing Sang Palasara inguni Senopati negari Ngastina duk nalika Ngastina diasta dening Sang Palasara nenggih Sang Putut Guritna merpeki ungganing risang Gatotkaca kagiat nenggih putra ing Jodipati wau bumi kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ulup putu kunggir putuku cah bagus Gatotkaca pune ingkang merpeki kelawan jeneng para kutub kulup Gatotkaca Jugaro Gurira Semedi eyangmu Putut Guritna ingkang jugarake sira wayahku Gatotkaca nggone alaku Semedi nggir Gatotkaca tetuka Jugaro Gurira Semedi Rikata tyan Gatotkaca kinon mapakarga suta tekapira Kresna parta maneher saktinira nggugu arepe dhewe ana ingkang wani ganggu gawe nggonku alaku tapa brata iki sapa putu kunggir Gatotkaca ora muka lamun jeneng sira ora weruh kelawan panjenengan ingsun yekti sadurunge wong atuamu lair ana ing jagat pune yang muskap manjing ana ing kasuwargan jati nanging dina samengko kautus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen merpeki kelawan wayahku Gatotkaca nggir aku kuwi cantrike eyangmu Palasara aranku Putut Guritna aku isih eyangmu dhewe Gatotkaca Kanjeng Hyang
niat langening kalanggan aglar pandaan moncarang dinon lir kekonang surem sorotetan padang putuku nggih sari sesira wanuh kelawan puniyang tumuli nyembah sesedokan bekti kula kunjuk paduka Kanjeng Hyang ya ndak tampa ora liwat pangestuning puniyang Tampanana lho pundi nggo jimat paripe dayaning kasantosan Kanjeng Hyang mugi ya keparenga paring dawuh menggah menapa wigatosipun dari paduka njugaraken kelawan ingkang wayah pun Gatotkaca sumurupa sayektipun eyang iki cantrike eyangmu Palasara duk nalika eyangmu isih nadeg Nalindra ana ing negara Ngastina lan eyangmu Putut Guritna iki minangka dadi senopati ning perang negara ing Ngastina duk nalika semana ya mung nalika semana pun eyang wis manjing ana ing alam pamancat nanging yetinipun eyang tansah ngerti marang ngobah musik ing putu-putuku Pandhawa lan putuku lancur-lancur Pandhawa ngerti ya Gatotkaca kaya ngapa kagiat penggaling pun eyang nalika pun eyang tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru lamun pun eyang ingkang piniji matedhakake kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati jernyatane eyang tilasing Senopati negara Ngastina mula rajeneng mukal lamun pun eyang ingkang piniji kudu maringake wahyu marang sira kulub Gatotkaca kinarya jangkeping kekuatan lahir lan batin nggonira besok bakal mengku bawat projeng Pringgondani mboten wonten ceking raos kula badhe madheg Nalindra wonten negaring Pringgondani nadyan kita ora ngerti nanging pun yang wis wanuh marang gelagating wong atuwa kita ya kuwi ibu kita Arimbi apa dene wong atuwa kita Werkudara lajeng marang paduka Kanjeng Hyang kula pancen wis piniji lamun sira ingkang kudu dadeg senopati ning para Pandhawa lan senopati ning negara Ngamarta mula nggih dina samengko ora usah dadak walang ati kang dadi penggali kita ulun eyang kita Putut Guritna ing ngemus pinaringan wujuding Wahyu Senopati dening Sang Hyang Jagat Girinata kadhawan swara matedhakake kelawan jeneng para kulub Gatotkaca bebarengan kelawan ulun tumimbal lair maneh ana ing Madyapada manjing sajuga ana ing angganing putuku si Gatotkaca nggir tetuka gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik sigara patrap semedi Sang Putut Guritna ingkang wujud atma kadhawan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kita momong dhateng jagatipun risang Gatotkaca riwusnya maringake Wahyu Senopati lawan ingkang wayah Sang Gatotkaca sigra manjing sajuga angganing risang tetuka Sang Putut Guritna Rekata tyan Gatotkaca tinon mapakarga suta teka pira Kresna parta maneher saktinira ing jaran weng-weng lega rasaning atiku dina apa enggak gayuh wis kasembadan
kedunungan Wahyu Senopati Kanjeng Rama Kyai Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati lan punden kula para Pandhawa kula ingkang sowan sepinten kalepatanipun ingkang putra pun Gatotkaca kula nyadong deduking kathah dene kula kesah saking negari tanpa pamit namun nyatanipun kula ngupaya dhateng kegiatan batos inggih menika Wahyu Senopati kula ingkang sowan Rama Kyai kula ingkang sowan Bangaruna kadinetrane nganggo rapo kene dungane engkung lir kanikara sageter lir wuwu sing bine panca pepetoking ayamana toga wonten dawuh diwaji bali murah bareng karo adhiku Pracanawati ingkang dautus supaya nglembut pustaka Jamus Klima Sada nggonku bakal ngudi tuwa lales lara wirang badine wong tuaku piye kok entuk gawe apa ora lah kok bendaramu wadon ora katon entuk gawe apa ora kula nuwun sewu sinuwun Prabu Pracona Dewa inggih Prabu Pracona Yaksa sewu kalepatan diagung pangaksami kula nderekaken Gusti kula Dewi Pracanawati sowan wonten negari Ngamarta ingkang sekawit wonten trontong sulak ing pepadang ingkang rayi saged inggih menika angrebat pustaka Jamus Klima Sada nanging gandeng kula aturi kondur sajake randhat anggenipun kondur tumunten katututan lampahing para Pandhawa wekasan kula nuwun sewu sinuwun Gusti Ayu kala Pracanawati nalika semanten kapandhuk raos tresna kaliyan Raden Janaka sakmenika manunggal kaliyan para Pandhawa wonten negari Ngamarta pustaka Jamus Klima Sada ingkang sekawit sampun saged kaboyong kakunduraken dhateng para Pandhawa sinuwun wae Bojleng iblis lanang padha jek-jekan ora sembodo ature ning ngarepe Pracona Yaksa wah yo yen ngono ora aku dhewe ingkang ngluruk negara Ngamarta ora kelakon panjang kagugok wonten dawuh Damna para wadyabala sacukupe nderek marang tindak ingsun gulunge negara Ngamarta kok
maruta saking kutha Sangkara kula yen amotosa Sang Sri kulup Gatotkaca ora kanthi kanyono-nyono sira sowan marang Praja Ngamarta monggo nembe lagi dadi pirembaganing para sepuh Gatotkaca anakku bocah bagus saka ngendi kir wah wong edan minggat ora pamit karo wong tuwa saka ngendi Gatotkaca anakku cah bagus kowe saka ngendi sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadanawa Kanjeng Rama Kyai kula nyuwun pangapunten racaturan anggen kula kesah sawetawis wekdal saking negari Ngamarta sayekti estunipun namung badhe pados kanugrahan kegiatan batosipun ingkang putra pun Gatotkaca sira golek kanugrahan wujude apa mugi andadosna ing kawuningan ingkang ngaranan Wahyu Senopati apa wis bisa kelakon panjangkaning sira kulup li sampun kelampan mara coba matur marang awakmu ing Ngamarta ingkang sekawit kula nglampahi tapa wonten pucuking argi mawat dumadahan wonten kanthi kanyono-nyono kula karawuhan Kanjeng Eyang inggih menika Putut Guritna ingkang katampi gesangipun wekasan dados ganeping para Jawata matedhaken Wahyu Senopati jernyatanipun Kanjeng Eyang Putut Guritna menika saknyata Senopati negari Ngastina Duk nalika Kanjeng Eyang Parasara ingkang dados Nalindra dumuli sakmangke manjing sajiwa angganipun ingkang putra pun Gatotkaca Kanjeng Prabu Puntadewa wah anakku cah bagus nemu lunga entuk kanugrahan gawe tentrem wong gerak ning janji lemu lunga mung gawe untran-untran tumindakmu ora becik aja takon dosa gecek dhewe inggih Rama Kyai syukur le cah bagus diriku entuk kanugrahan muga-muga kanugrahan mau sanyata dadi kekuatan lahir lan batinmu Gatotkaca mriki Rama Kyai nyuwun pangestu kula ingkang sawandara nyuwun pangapunten ana kawan Petruk suwan tanpa tinimbalan ana wigati apa munjuk atung sanipun Sri Prabu Darmakusuma sewu lepati agung mangaksami iya Petruk ora dadi ngopo sekawit kula tenggo wonten alun-alun nanging dumadahan geger kawula sami nungsang puyang numbuk bentus lampahipun ana apa Petruk wonten Alindra Yaksa ing juluk Prabu Pracona Yaksa inggih Prabu Pracona Dewa ngamuk punggung Suratamtaha nirbaya nirwikara madosi ingkang rayi Dewi Pracanawati wah Gatot sendika Kanjeng Rama Andya bala Pandhawa yoga mulung anggung siring sata Kurawa kambahongke sapa iki Raden Gatotkaca kowe sapa Pracona Dewaya Pracona Yaksa
Adhiku wedok dikurung ana negara Ngamarta. Wong Pandhawa wilicik Jirenggete wedi Madaya luwarana adhiku Pracanawati. Babar pisan Pandhawa kon ngulungke tangane. Bondo tanyak krincung sikile. Ngamarta bakal bedah. Bondo Ratu Ngamarta boyong putri Ngamarta. Gimerdasmu gaglak limpamu ah. Oh. Oh. Biar mampus e. Gong begini nyuwara kok ora metu to. Males tangi. Males tangi. Kowe nang ban Gus Konco iki. Ayo kono terus ke kono, ha? Terus ke kono ya. Rampung kok. Wis wae, wis. Terus? Kanca-kanca kon ngopo? Kon mulih. Oh ya wis. Karo nek kon ngopo ora. Pedro, nun. Wadya balane Kanjeng Rama kon ngrewangi. Nggih. Hati aku. Oh. Wah.
Mangsa madangi jagat tumungu-mungu paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekalan gunung-gunung sampun paripurna den. Kang Putra sampun kasembadan gayuh-wayu Sinowati. Ya. Mugi-mugi dados kasantosaning lair lan batosi. Anggone badhe ngesuwi para kawula sak negaring Pringgondani. Ya Semar. Sura Sudira Jayan ingkang rat suwah brasta kaping kula Darmastuti Rahayu Sami Makarya Rahayu Samya Pinanggih. Kula sak kanca nyuwun pangapunten nek wonten lepate nggih Den.